Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa, para putra siswa-siswi ingkang tansah kula tresnani, wonten ing wekdal punika kula badhe nerangaken satunggaling bab inggih menika aksara murda tumbuh kalian kadhenipun inggih menika mengidentifikasi kaidah penulisan empat paragraf berhuruf Jawa yang menggunakan aksara murda. Namun sadèrèngipun semoga saran-saran mengertosi napa to aksara murda menika. Aksara murda menika miturut bahasa murda murdoko menika nggadahi teges ndas dan sakutuki pengarep. Nanti ini miturut istilah aksara murda menika sinebut ukara sirah utawa sesirah utawa basa bisa diarani aksara gedhe nang basa Indonesia padha karo huruf kapital. Namun panulisannya beda karo huruf kapital. Saged ugi aksara murda gadhah teges aksara mahaprana kang ateges aksara kang kaucapake kanthi abab sing akeh contone no, ko, to, lan sakpiturute. Wondene wujud lan pasangane. Aksara murda menika gunggunge ana pitu. Jadi ana aksara no, ko, to, so, po, go, lan go. Ini wujudnya kaya mengene iki. Nah, menika wujud lan pasangan aksara murda. Lanjut, panganggone aksara murda. Jadi aksara murda kuwi ora saben tembung kuwi iso ditulis nganggo aksara murda. Nah, tembung-tembung apa wae sing iso ditulis nganggo aksara murda? Kuwi salah sijine jeneng wong. Jadi aksara murda kuwi kanggo nulis jeneng wong. Hewan ora perlu. Ajeng kanggo nulis gelar pakurmatan, yaitu pangkat, gelar utawa kalungguhan. Contone kaya bupati, gubernur, kyai, ustad, lan sapiturute. Terus uga kanggo nulis jeneng instansi. Saged instansi pemerintah, tawi instansi swasta, tawi lembaga-lembaga ingkang nggadahi badan hukum. Ini jeneng kantor. Lan uga kanggo nulis jeneng papan utawa panggonan, jeneng daerah, jeneng kutha, desa, lan sampai turute. Lanjut aturan nulis aksara murda. Jadi kepiye carane nulis aksara murda? Nah, iki ana aturane. Sing sepisan saben sak tembung cukup siji wae sing ditulis nganggo aksara murda. Carane diurut saka ngarep dhewe nganti mburine tembung. Dene ing tembung mau ora ana murdane ora perlu ditulis aksara murda. Jadi sak tembung kuwi cukup sak aksara murda. Diurut saka ngarep dhewe. Ngarep dhewe ora ana mburine. Mburine ora ana mburine meneh nganti pungkasan ning tembung. Nah, saben sak tembung cukup siji wae. Ana ing kene ana tuladha. Nah, ana rong tuladha, sing siji ana aksara murdane, sing siji tanpa aksara murda. Nah, sing sepisan tembung Surabaya. Tembung Surabaya iki ana ing tembung Surabaya iki ana aksara murdane ana loro. Ana so lan ana bo. Dene aturane sak tembung cukup siji, dipilih sing aksara murda sing paling mapane ana ing ngarep tembung kuwi so. Mula penulisane Surabaya sone iki nggunakake aksara murda, dene bo iki ditulis nganggo aksara bo biasa.
Jadi aksara murda manggon ngarep. Bo uga aksara murda nanging ora ditulis aksara murda. Jalaran lan tembung cukup siji. Banjur nomor loro, Rama Dila. Rama Dila iki kerana aksara murda nih. Jadi ya ora perlu ditulis nganggo aksara murda. Nah, terus aturan sak bajute ya kuwi wiwitan ukara ora perlu ditulis nganggo aksara murda kaya ing tata tulis huruf kapital ing basa Indonesia. Nanging nalika wiwitan ukara mau jeneng wong, gelar, instansi lan papan panggonan tetep ditulis aksara murda. Tegese penulisan aksara murda kuwi ora kaya penulisane tulisan huruf kapital ana ing tulisan basa Indonesia. Yen basa Indonesia huruf kapital mesti wiwitan tembung kuwi nganggo utawa wiwitan ukara kuwi nganggo huruf kapital. Anane yen aksara murda penulisan Jawa ora mesti wiwitan ukara kuwi nganggo aksara murda. Kejaba yen wiwitan ukara mau nyebutake jeneng wong, gelar, instansi, papan panggonan mesti ditulis nganggo aksara murda. Iku wae mapane ora mesti ana ngarep ukara ana ing tembung wiwitan. Nah, tuladane. Sing pisan bapak tindak menyang Banyumas. Nah, tulade sing nomor loro. Prabu Baladewa itu ratu ing Mandura. Nah, ukara sing sepisan iki ukara sing wiwitane ora nganggo aksara murda. Contone bapak tindak menyang Banyumas. Nanti bahwa ini bahwa biasa bapak kenapa mereka ini dari nyebut hati jeneng wong ya orang ini wong emang bapak sebutan namun sebutan ini orang perlu menggunakan aksara murda itu penulisannya biasa bapak tindak menyang nah menyang Banyumas Banyumas nyebut hati papan panggonan bahwa ini gunakan aksara murda. Jeneng Prabu Baladewa. Prabu Baladewa, Prabu menika gelar Prabu Baladewa, asma jeneng wong. Mula pone nggunakake murda Prabu bone biasa mergo pone murda Baladewa bone murda ya Baladewa iku ratu ing Mandura. Mandura jeneng papan panggonan. Kandeng ora ana murdane ya ora perlu ditulis murda. Dina ana ning sikep ora ana ditulis nganggo murda. Terus aksara murda bisa diwenehi sandangan lan uga bisa dadi pasangan. Bisa diwenehi sandangan lan uga bisa dadi pasangan. Di kalau penulisan aksara Jawa biasa, Rokin Nur Cahya, Rokin Kone Murda diwenehi sandangan wulu. Rokin Nur Cahya, Nur None Nomor Do, pasangan Nomor Do, uga bisa dadi pasangan lan diwenehi sandangan. Nah, gitu. Jadi aksara komodo diwene sandangan wulu, pasangan no, aksara modo lan diwene sandangan suku. Terus aksara murda ora bisa dadi panyiket wando, ora bisa dadi paten, tegese ora bisa dadi aksara siket, aksara mati, aksara siket aksara mati. Tuladhane Risma Harini. Nah, penulisane Risma Harini sing sepisan menika penulisan sing salah. Awit Somnitos sosiket. Jadi yang sosiket kuwi ora iso ditulis nganggo aksara murda. Dadi penulisane sing bener biasane nggunakake aksara sop. Aksara Jawa biasa. Semono uga marwan none, none iki ora kena nganggo no murda. Mergo iki no siket. Dadi penulisane piye? Ya nggunakake aksara no aksara Jawa biasa. Jadi yang aksara siget atau aksara mati itu raja ditulis nanti aksara murda. Nah, tuladhane. Terus kedik mawon tuladhane. Nah, Prabu Kresna Ratu ing Durawati. Nah, si Prabu po ning gunake murda oleh cakra Prabu Kresna kone murda menika pikantuk cakra keret kre res no
Ratu ing Dwarawati. Nah, tone menika ta murda. Awit nyebatake papan panggonan. Dulodhe sabagete. Iki Kabupaten Jepara kalebu tlatah Jawa Tengah. Kabupaten Jepara. Napa kene iki gunake komodo mergo menika wis nyebutake papan panggonan. Yen dur kabupaten tanpa ana embel-embel Jepara, kene cukup ditulis kok aksara Jawa biasa. Gandeng wis ana embel-embel Jepara, menika nyebutake papan panggonan mula kene gunake komodo Kabupaten Jepara. Nah, kene komodo. Dan kale lo ngolelet lo pepet penulisannya gunakan ngolelet bu telatak Jawa Tengah tone gunakan to murdo. Nah mangkaten nipa wau materi aksara murdo yo sakit dados kawigatosan dateng para putra siswa-siswi saya dan saged gaden piyambak-piyambak wonten ing dalemipun piyambak-piyambak. Kula pungkasi, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.